Ayo Le, iki wis bengi. Gage ndang bobok, sesuk kudu sekolah lho. Lho, Mbah, sampe napa lali? Aku iso bobok yen kok dongengi. Ndang Mbah, sampean dongengi sing apik. Walah lele, putuku alim-alim. Zamane iki wis modern. Kok kowe isih njaluk didongengi? Ning ya ora apa-apa. Timbangane kowe dolanan HP. Lek ngegame ra kenek ditakoni. Wis tak dongengi. Mengko rampung aku ndongeng sing apik contonen lan sing elek sing kerono ya Le. Iya Mbah Wirya. Dongenge judule apa Mbah? Mesti Kancil Nyolong Timun. Aja. Kuwi contoh sing ora apik. Bocah cilik kuwi yen kulino didongengi bab kewan sing seneng nyolong, sok yen gedhe ya senenge colong jupuk. Dongengku iki judule Kewan Kancil yang Baik Hati. Wah, mesti seru iki Mbah. Piye kuwi ceritane Mbah? Nuju sawijining dina ning tengah alas sing asri, hawane adem, angine seger, tandurane ijo royo-royo, dasare ana sendang sing banyune bening. Halo Dek, ana apa Mase? Infone Mase. Aku seneng banget urip ning alas iki. Papane endah, tandurane akeh, woh-wohane enak-enak. Tur yen ngelak wis ana sendang sing banyune resik lan seger. Apa maneh aku duwe kanca kowe Dek Kancil sing atine apik, pinter, jujur, seneng nulungi karo kancane. Mulane Mas Kidang, aku karo kowe wajib bersyukur karo pangeran. Merga aku lan kowe urip sing penake kaya ngene. Terus carane bersyukur piye, Dek? Oh, kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Oh,
ditakoni tenan kok malah guyon. Hehehe, santai wae, Bro. Aja sepaneng, ndak gelis tuwa. Hahihe. Carane bersyukur kuwi, aku karo kowe kudu dadi kewan sing apik. Aja nakal, aja seneng ngapusi. Kudu rukun karo kancane. Aja nglarani atine sapa-sapa. Lan aja nganti lali kudu melu njaga lestarine alam saisine. Aja dirusak. Merga yen alam iki rusak, bakale dadi bencana banjir, longsor, hawane dadi panas sing akhire ngrugekne kabeh makhluk. Paham? Oke, Dek Kancil, aku paham. Kung. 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 Wewe. Wah, ana kodhok. Wah, aku gila banget yen weruh kodhok. Wah, aja gila. Yen ning kene isih ana kodhok, kuwi tegese lingkungane dhewe isih subur. Aja gila. Kodhok kuwi ya makhluke Gusti sing kudu ditresnani. Paham? Iya, Dek, aku ngerti. Neng aku tetep gila. Wes, aku ngelak. Aku tak ngombe dhisik ning sendang kae. Oke, siap komandan. Iya Mas, hati-hati ya. Oke, siap komandan klepon. Pleton kok klepon. Sato galak sro ambaung angandang lan anlikung wis pirang-pirang dina wetengku luwe mergo angel golek panganan daging nganti lemes awakku. Lah dalah kae tak sawang ana kidang sing mlaku nyedaki sendang. Wah, kae panganan sing enak kelakon dadi panganku kowe.
rajaning alas sing diwedeni karo kabeh kewan. Pangananku daging. Yen nganti ana kewan liya wani mangan daging, padha karo nantang aku. Hei, Srenggala, kowe mangan daging kidang sing dadi hakku. Oh, sakurunge kowe mangan, kowe sing tak pangan luwih dhisik. Dipangan karo macan. Kowe dadi wakil. Dinggo dipangan ya. Mesakno aku. Anak-anakku isih cilik-cilik. Yen aku mati, sing ngopeni anakku sapa? Aku njaluk tulung ya macan. Kancil. Kancil, kowe ngopo nyegat lakuku? Kowe minggir, Srenggala kae tak pangane. Hei, macan. Tulung mesakno Srenggala kae. Dheweke anake isih cilik-cilik. Mula aja kok pangan. Duwe rasa welas karo Srenggala kae. Weteng kuluwe. Yen aku ora mangan daginge Srenggala kae, aku yo bakal mati kaliren. Wes saiki ngene wae. Yen pancen wetengmu luwe, aku wae panganan. Sing penting kowe aja mangan kewan liyane. Aku ikhlas dadi panganmu, men wareg wetengmu lan seneng atimu. Ayo, aku panganan. Wah, emoh. Aku ora mentolo yen mangan kowe. Merga kowe kuwi kewan sing apik. Kelakuanmu becik. Aku ora tegel mangan kowe. Oh, macan. Yen kowe isih duwe rasa mesake karo kewan liya, tegese kowe kuwi jane kewan sing apik. Kowe kuwi rajane alas. Kudune kekuatanmu, landhepe siung lan kukumu ora kok nggo nyiksa kancamu. Ning nggonen ngayomi kewan-kewan sing ringkeh. Elinga, aku lan kowe kuwi makhluke Gusti sing duwe tanggung jawab nyebar rasa tresna lan asih kanthi njaga rahayuning kabeh makhluk klebu alam saisine sing nyatane endah lan
dadi berkah. Para kanca apari suka tetembengan anglipara ndriya datan supe angolah rasa rasa ingkang lumantar swara prakanca samyaka suka tetembengan anglipara ndriya datan supe angolah rasa rasa ingkang lumantar swara. Alip wis turu. Ya wis, dongengku rampung. Suwe ora jamu jamu godhong kandel suwe ra ketemu temu pisan karo wayang kancil suwe ora jamu jamu godhong kandel suwe ra ketemu temu pisan karo wayang kancil.